bareng wis enak. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge. Pak, Apa le? apa lah? Iki lho mungkal larit. Selaret ngandep ora lumrah. Iya, engko apa? nyutak tata tem. Iya bocah arek ngono dapure. Lah piye? Nanti bojo ae sore foto mutak matak nganggur ngewangi-wangi ngarit gak ya apik. Ngaret-ngaret tak metal kan paketan kuntek kok. Lah terus bukan ngapakno nek paketan entek. Aku kok ada iso update status. Alah ya puranen update status bareng ngentekno dhuwit. Di bojo kok ngene. Lah, Ora niat rumah bojo ya pet. alah wong nek bengi ora tau mbok kei ya, Dek. Elek. Ya. Pak. Pak. Rene gede lah. Nah, kasih yo napa le? Lah, kelek lo napa? Aku njaluk duwe. Bogo apa? Bocah entek paketan entek. Lah ya wong niki ngarit metal ora ngrasakno wong njaluk paketan ae. Ya boleh Pak, usaha jenenge bojo. Alah, ngene iki nek bengi dikeki ya pantes ta? Bengi diwori mau njaluk dhuwit. Kok bungkeno kakang tolak. Alah ya lah bungke nek mbok keki ya ijeh kelar. Delai. Iki lho, ana dhuwit imang tak longi 8.000. Ngene sing metal ae mau oman 8.000. Yo wis resikone bojo ngene iku kok, Pak. Gua rong mbok tekno nganggur. Karep matak-matak nganggur. Ame lunga ngarit meneh. Aso tak watuk ora tau mbok gekno wedang mbok kei duwe ae ndak. 3.000 iki entuk apa, Pak? Antara tukuren ta apa kono nek ora entuk. Tinggal tuku paketan kurang. Tinggal tuku bedak ya kurang. Ndara enggek oh. Tenanan nggih. Enggek ah. Malah ngejak guyon ngene dapure. Lah dijak guyon kok mbok tenanan iku ndak. Padahal bojone lu diingeti motone dak ya kepenak karo pandeng-pandengan aja jangan. Mbak Mas, pusing ah paketan kita. Mustake dhuwit ngono kok. Mas, jadi nganggur. Ngene iki dadi gak iso update status. Lah dapuranem. Yo niku nek wis bar oleh. Nek kok nganggur nek ngopeni ngene iku to. Metal ngarit. Man mau 8.000. Saiki kok terus golek enak tak ngodaken opo nek ora untuk fotoan mah. Sekasane ini butuh ayu yo ngene iki lah ya. Wis ngarit metal ra karuan. Ngarit kok salote ngene iki mah. Kan ibar tak kotak sekarang. Iya, guys, orang ngentono suket nek ngarit. Iki carane. Sek. Iki mang ngarit piye le, Cah? Ngarit kok malah wong-wong tok karo arit tok, glangse-glangse kosekan ora kegawa. Ora mulai neh iki. Arite tak tinggal kene lah nek tutupane suket. Aduh. Ame mulai ana kesandung biarang jancuk. Wong ora Cah. Ana uang masuk iki. Wah, parani wae. Hei, meru foto.
ana wong iki mah ning ndi? Mas Badut ning ndi Mas Badut? Ngaret. Ngaret. Ngaret ning ndi? Gawe ngaret ngono kok mbok gelem iku lho lah apa tak alok ngene iki lho. Pegawean ngene. Oh, sambet pedak karo sambet paketan ya. Jadi kayak sudah Enggak, sudah lho lah apa. Tapi itu nek api iku, kenceng ta ora iku? drink Mas sembel. Kok ya awak Dut, Badut wong ngene iki kok mbok gelem iku lah apa. Aku ngene iki lho. Ngene iki lho. Iya Mas, ana perlu apa Mas? Nah, nek ora ana wong iki kan ora ono ene, karena tak apa. Bangsa. Ya, wis duda, Cok. Jebul kowe iku ngene iku tak tinggal ngaret nih kelakuanem. Apa Mas? Wong aku ngaret ra geglangse ra bongkal. Nggo aret-aret tok kok malah. Lah ya kowe wong pekok kok turut-turutno kok. Pekok kok ya ana ya ini ra aku. Kowe bongkok kowe. Gede aku gak wani. Ya wong bojone ngaret mbok parani. Lho aku niat goleki sampean mau kok. Tekan kowe iku lho, Mbok. Dikon henggek ae kok henggek tenan iku lho. Ya salah ya sambet paketan ya pakai. Iya, breweane mung ketokno terus. Ya ora pakekno Mas Wangsa, sambil larang. Kurang apa aku niki? Kurang berek, kurang rosak. Lah wong kowe nek dijalu nek bengi ya mah dek ondo kurang rasa. Bungke kok aku ya males. Nah, ya wis ngene iku. Bojo ayu ora kena dienggo omah-omah nek ngene iki. Oke, aku milih Mas Wangsa. Ya wis lunga kon lunga. Ayo tak golekno mobil lah apa ngopeni wong ngene dapet. Wis ayo. Lah ya ndek bojo dikon henggek mah henggek tenan.